nyambut gawe sing apik lan barokah. Berkah kanggo urip nang alam donya iku ya dagang lan buka usaha dhewe. Nanging ya tetep kudu ana itungane. Merga wong dagang lan buka usaha manggon nang pulo tanah Jawa iku kudu duwe etika. Ora angger buka lan dodolan. Etika iki ndadekno dodolan lan usahane supaya laris lan langgeng. Dodolan supaya laris sing dimaksud iku ora golek pesugihan, nanging golek itungan dina sing pas gawe dodolan. Yen pesugihan iku ana perantarane supaya bisa laris dagangane lan supaya bisa cepet hasile. Perantarane arupa barang sing dipercaya gawe pelarisane. Lah onone perantara gawe pesugihan iki sing ndadekake musyrik. Merga percaya karo barang perantara sing ora ana apa-apane. Sejatine laris lan orane wong sing dodolan iku tergantung apa sing didol, pelayanane lan rekosane olehne usaha. Nanging ya ana tata carane lan dodolan bisa lancar lan slamet. Ya iku nentokno dina kawitan yen arep dodolan utawa buka usaha. Goleki lan nentokno dina sing apik iku sikap sing sakmestine. Ora musyrik, ora kedosan, ya ora ngrugekno wong liya. Merga dina iku wis ana ket jamane para nabi. Golek dina apik wong buka usaha lan dodolan iku ora ana salane. Merga dina iku padha karo camilan sing arep dipangan. Ora angger kabeh camilan sing dipangan, nanging ya mesti kudu milih endi camilan sing disenengi.
Nentokno dina gawe buka usaha iku ora ana prantarane, ya ora ana alat sing digawe, nanging cuman tanggalan sing digawe ngitung dina lan pasarane. Itungan dina iku bisa gawe pesugihan wong buka usaha lan dodolan. Nanging ya kudu dibarengi karo kesabaran, kejujuran lan kerja keras. Dadi yen ana pesugihan sing njaluk tumbal utawa ana dampak eleke, iku pesugihan sing nyesatno. Biasane pesugihan sing kaya ngono ku kawitan bisa kedaden. Istilahe yen wong dodolan bisa laris, nanging tambah suwe tambah ora apik lan bisa ngentekno dagangane. Merga pesugihan sing ora nggunakno itungan dina iku ora bisa langgeng. Nanging aja salah tampa, yen pelaris dagangan gawe cara itungan dina iku ora padha karo cara pesugihan. Itungan dina iku cara sing paling simpel lan halal gawe wong dagang lan buka usaha. Merga gampang lakonane, ora ana dampak lan alat perantarane. Cukup nentokno dina gawe buka lan dodolane. Buka usaha lan dodolan nyambut gawe kabeh iku sing penting kudu sabar, jujur, temen lan duweni niat sing apik. Yen bisa ngono, iku menungso bakalan bisa sugih. Ya iku sugih sandang pangane, sugih kewarasane, lan sugih keslametane. Ya iki sing diarani pesugihan sejati.